Petro. Mbah. Petro aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi teko kok cek gulune ditekadi larak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jare. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki? Heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Kang, ya. Ya. Makan. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petro? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Manguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya, Kang, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus.
nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alalala. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Teguh, Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cak ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancat pundake jebol molone. Aku arep njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit.
kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cing sisilit kula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinake kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian ora lambe elek ora. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku mau cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ono minggat ana. Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh, jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, dan reng asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah.
Piye kowe bungah to? Bungah aku. Bareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, saki ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora disanak, ora dikadang, senengane kudu karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora didulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong ini nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Enak ora wong tuwa tak keplak ndase ya. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggi godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ana ing jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe.
ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungsa. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sawadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Koten prayitna semuriris seka balik titiyani kandayane titiyani kandayane Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik.
Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan iki ndi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ra menehke piye yo? Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ha iya. Pun ngaten Pak kula nyuwun pamit tambahing semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil kabeh ditotoli pitik. Ya Truk aku tak makasih ya Truk. Hati-hati ya Gong. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Oh
purba Risang murbeng rat ing sahanane engkang Iwan kanang sihing tasih mawe buka sawegung maring delan Iwan kanang mamuje ngori cenayake ngeret Mastunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra banteng wareng adikku Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten banteng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kunda Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidadan ing sami kala sawanipun ingkang raka sidik pangdal-dal tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi kula pundi nggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan